Loro montor sing diparkir nang pinggir embong nang Tulungagung ketiban wit sing moro-moro ambruk janing. Akibatnya karo-karone montor penyok bodi ndukure. Sing duwe montor ngaku torok 5 juta rupiah. Gano angin, gano udan, siji wit jenis glodok nang dalan Jaksa Agung Suprapto Kelurahan Kenayan Tulungagung moro-moro roboh. Apese wit sing diametere 40 cm niku ngebruki loro montor sing tepake parkir nang disore. Petugas Damkar Tulungagung sing entuk repotan langsung njujuk nggon kedadean gawe beber evakuasi bareng ambek petugas BPBD karo Dinas Lingkungan Hidup Tulungagung. Ka ono korban nyawa nang kedadean iki, tapi montor sing kebrukan wit penyok nang bodi ndukure. Sing duwe montor Sunari ngomong biaya ndandani bodi sing rusak iku dibedhek nyandak 5 juta rupiah luwih. Sunari ngaku dhek rencanane ape njaluk genti torok nang Dinas Lingkungan Hidup Tulungagung. Teko pendelengan nang nggon kedadean wit glodok sing rubuh iki sakjane sik urip mbarek godhonge gembel tapi tengahe keropos. Agus Pondan, Beni Setiawan, JTV.